Duh. Wis pokoke kerasan ya melu Mas Dalang Yusuf nggih. Kerasan. Ya, seneng kan perasaannya. Seneng karo krune apa seneng karo dalange apa seneng karo aku. Kok jeng iki aku video call karo wong omah. Wonge alon aja digawe ladrang wae, Dik. Apa ketawang aja koplok ketawang. Nyekel. Aku merem darah sake dulu. Rasane koyo gede langsung tak gegem. Gedel. Kaya apa? Gedel iki. Gede. Gedel iki nek nggonku ingi gedel. Besar om, besar. Gede. Langsung tak gegem. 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 Ora gegem. Tak leboke. Lep. Dipangan. Ertana mbok cekel. Begitu ketok. Ketok gede. Tak gegem. Gegem. Terus tak leboke. Leboke. Tak gawa mule. Oh, gawa mule. Pikirmu apa sih? Gak klimaks. Kau yang rasa curi kok susunya tak campuri kentel-kentel kabeh. Sik. Apa? Bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Susune. Blokong. Paribasane lho, Mas. Bokong dilumahke ya ora apa-apa. Nek ngomong digenah. Blawong dilumahke. Oleh ya kuwi. Nek aku kleru benerno, Mas. Aku sok nglumahke bokong benerno. Aku timo bonceng wiwit budha janji ne papa Sugeng dalu. Sugeng dalu. Om Gareng. Mas Yusuf. Zee. Sehat, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sepurane rada watuk pilek ora apa-apa ya. Oh, mboten apa-apa. Ora ketok. Malah kaya entit iki pisan. Kok kaya wis plek gitu ya. Wis kompak ngono siji lan sijine. Dap. Aku lak jeruk legi. Jeruk legi. Kono ngelebak. Tonggo, tadi wis gawan. Tonggo, Dik. Kanca ngopi, Mbak. Iki nek ora krune Mas Yusuf gak nek sing paham. Mas Yusuf ki jeruk legi. Aku ki pernah menorehkan noda ning lebak. Iya. Pernah kan? Tahu nate. Ya, nate. Dadi iki sing paham. Nate natone. Ora, menorehkan sejarah. Menorehkan sejarah sehingga timbullah yang namanya jabang bocah. Olah mekater ya. Ninggal katok olahraga. Iya coba. Ninggal katok olahragane ana tulisane, Bos. Ana tulisane. Aku kene, aku lagi. SMP Muhammadiyah. Lebak. Katoke kowe ngerti ora sing tak nodai sapa? Ora ready. Tak kenalke.
Cendi. Alah, mbak ya gitu toh. Tadi iki cek celebek e, CLBK. CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Bersemi kembali. Mulane kok seng-seng ketok ya, langsung sumunar cahyane. Tak omongi, aku karo iki patutan siji, kowe ngerti urung? Durung. Ayo tak kandhani. Dindi, Kaden. Dindi, dindi patutan. Damar, bapak. Bapak. Eh maju rene. Jaluk Pitra. Jaluk Pitra. Bodho iki sing bodho. Dipitrahi. Sasi sasi sawal tak ententeni kok kanca-kanca ki duwe wong anak do sungkem marang wong tuwa. Kok anakku Damar iku ora teko dhewe. Wis tak cepaki blek isine rengginan mongkone. Aja kebangetan to, yo. Maju. Ujung ujung. Yo ma. Bodo neng endi to Lil? Tak boleh ke pitik, tak boleh ke apa-apa kok ora teko nggone pake. Ala tanpa rupa ki sak perangan badanku ki ana balung ana getih sing tumetesno awakmu lho cabangku. Omongan njaluk sepura ngono. Kok bodo ora neng nggone bapak? Diigohke. Madhep rene. Iki bapak. Aja nangis. Aja isen to. Nah, lumrahe iki nek anak ki nek sasi bodho, sasi sawal ki piye ning wong tuwa. Sungkem. Pangapunten. Sing cetha omongane gitu lho. Sing cetha, sing cetha. Salepatan. Kang Putra. Kang Putra sapa Durmagati apa sapa cetha? Omongane lho, kaya nek Durmagati Damar Tralala. Oh, Damar Tralala. Damar Sangkuriang. Damar Tralala. Oh, nangono ya cetokno kole. Cetoke. Tresno bapak. Nyuwun pangapunten. Dalem nangis. Iya. Daya kelepatanipun Damar Tralala. Semono uga bapak akeh lupute kawit cilik bayi cenger ninggalke kowe. Ketemu ana kene jebul kowe isih darahku dagingku dhewe tole Damar. Sepiro gede nih nggone bapak lupute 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 luput sepiro gede nih lupute bapak sepiro gede lupute bapak bapak njaluk pangarupamu pangaburamu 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 pangarupamu pangaburamu alon-alon to pangaburamu mu pangarupamu. Wis angel iki. Ya Le. Nggih, Pak. Titip simbok. Ala tanpa rupa cinta pertamaku. Zaman sekolah. Nyuwun ngapura kalih Mama. Eh? Kula kinten riyen nggih ketrucut. Ya ora ketrucut dhisik. Ya bener juga sih. Dhisik ki ora niat gawe kowe, wong niate ki niate ki ora niat gawe kowe. Ning wadene tuwuh kowe ya gelem ra gelem tak daku. Dhisik ki mau ngarep persahabatan. Iya. Asline gur tak tutul-tutulke lho dhisik ki. Ngono. Ya. Tak dongake pokoke dadi bocah sing soleh ya Le. Nadyanto adoh saka bapak awan wengi saben helaan nafas bapak kuwi ana donga kanggone tole Damar Tralala. Supaya manggih kabecikan ya Le. Ya.
sampeyan aja seneng sinden kok ndak lakone kaya bapak. Ya. Dirungokne ngendikane bapak. Ya dirungokne ya dalange barang rungokno ya. Oke, jalos aku kok piye ngono lho. Kula nggih adate fitrah nek bodho niku. Fitrah. Paham. Ning wengi iki bapak lagi golek ya. Lagi golek. Biasanya sampurna 50. Heh? Biasanya sampurna 50. Sampurna 50 kurung tawa, urung tau udut engko ndak telakmu gatel. Eh kuwi udute Evo lho, padha sampurna lho. Nah, kuwi bae ya. Nah. Udute sampurna, udute. Nah, ngono kuwi lho calcul, cul kawer iki lho. Ora anak kok ya sampurna. Aja nyawang dompete bapak ngeblak iki dhuwit tok bae. Abot to. Abot to, iki krici kabeh kok lho. Tak kira nek gepokan bol kerici kabeh. Iya. Ya. Alhamdulillah. Selama kowe tak titip nih ibumu, kowe wis tau ngerti dhek satu urung. Urung tau ngerti, ora usah aku ndak kaget ya. Iya, ngono. Wis tau dereng. Sopo? Mae dereng. Masalah mama utawa simbok kuwi urusane bapak. Nah, ya. Ngono, padake. Adimu piye lek duwe adi apa? Sepurane iki nafkahku yang tertunda. Luar biasa iki sing silaturahmi. Tanggal 17 sing neng Ponorogo. Damar karo kae rasah melu. Tapi le. Ngene iki suwe-suwe melarat aku Mas iki. Aku ki rene arek golek Mas. Lho ora apa-apa lho. Sampane ngompor-ngompori arek nyetak kemiskinan gua aku kok Mas. Ora lho. Ora lho. Ayo karo anak kok tak bete bapak anak. Iya. Iya ya, mbok disayang sik to. Anake gila dhewe. Engko gek wudu ping 7 ya Le, semelang nek kadasen kowe engko melang. Ana. Nah wis. Anakku. Ora ngira. Ndek mben ndase sak tokolan lho lahir iki. Kok saiki iso gedhe semono. Gedhe dhewe ya. Malah saiki nganggo helm sesak lho. Orang ngira nek urip lho iki. Kok biyen lobo piye? Kuwi dhisik kan ganti jeneng ki wis ping 3 kuwi. Lah biyen apa jenenge? Jumali. Oh, langgar anget panas step. Neng gone wong tuwa kon bali jenenge aja Jumali, diwali dadi Limaju. Akhire mari ning mlakune ngene. Damar kuwi dhisik. Mergo ya Limaju. Akhire mantep. Karo mboke tole iki pake mbok diganti wae sing apik ganti Damar urip sayahe ning alhamdulillah ganti ganti jeneng pengen telu ya Mas Yusuf kula niku nek panggil Mas Yusuf sak rombongan keluarga dhewe Mas jong tangga dhewe pokoke titip ya Mas nyun tulung niki semah kula bojo kula aja nganti dipecat. Oh iya. Sampean tokne mawon mongke lak mencati dhewe, Mas. Maksudnya nek wis ora kerasan lak pamit karepe dhewe. Awet umur ya, Dik. Pokoke aja lali katok training SMP Muhammadiyah kae disimpen ya. Kenanganku karo Damar. Warisan ya mbok apa ngono kuwi lemah popo katok training bangga. Kuwi wis suwek nggon lakang didandomi kok. Jan-jan gak terima pun jenengan gak katok training siji ku gak bisa disimpen jan-jan ini mboten terus tak ngulap syukur lah malah buat ngulap padahal katokmu malah tak jeneng tak ngulap figura lho tak kayak figura lho enek berdiri kupu kayak tak berdiri neng figura lho kayak kok malah kenang-kenangan kok malah di ngulap isin dia tenan ana bordire kupu kaya ceritane lah aku dhisik ki mulut utuh Damar ki lah ana kronologine to piye kuwi lek aku seneng karo kene pas nderekke bapake Mas Yusuf lah jenenge wong gandrung ki kala mongsone sok ora ngemu papan nggon sak gaduhe konangan rohansip grup yoan nganggo katok ya sak kecekele lah kono sing nganggo katok ku SMP Muhammadiyah kuwi aku kleru nganggo katoke kono aku krasa-krasa ki tak nggo mlayu korape nak teng kersil lah tak tiri waduh lah nek berdire kuwi lho Dik kisahe kuwi njedul aduh ono
jendulah seorang damar. Damar tralala. Ijole katok katok training. Ngatur iki kula nuwun sik. Kula nggih. Ini tadi minta pepeling dipun lajengaken sinom nyama. Terus iki iso kae banget lek gareng. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cangik kula saking Bapak Ponidi nderek titip mugi kakang kula sampun saged nglipur para warga lan kang muji dipun paringi kesehatan sak laminipun. Amin. Amin. Nyuwun gubung asmara diwaca dipinangkani siji-siji ya lek gareng ya. Nggih, nggih. Saya dari karyawan-karyawati pengolahan susu kambing CV Umske mengucapkan banyak terima kasih yang pada malam hari ini mengadakan pagelaran wayang kulit untuk menghibur semua warga, dan saya juga mengucapkan terima kasih. Semoga pengolahan susu kambing CV Umske tetap jaya. Saya minta lagu Lintang Asmara. Wah, kinjenge ya. Satuan. Kok desa banget toh kita. Orang deh, aku malah duwe ngono kuwi kok. Masa duwe ngono kuwi anggerawan tak puasang mulih ngukuti kumbahan ngono wong-wong. Elok men ya. Kok ono ngukuti. Untung cekak mau. Untung ora golek kamar mandi sing ora ono kendenge. Enggak boleh, Pak. Kula ndek drone beriman kok, Pak. Iya. Dari pemuda-pemudi Kemiri Kebo mengucapkan terima kasih atas bantuannya sehingga dapat terselenggara acara wayangan pada malam hari ini. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu kegiatan malam hari ini sehingga dapat berjalan dengan lancar dan kompak selalu. Amin. Amin. Kami juga mengucapkan terima kasih pada Linmas yang telah membantu dalam kesuksesan acara malam hari ini, juga kepada komunitas relawan Lereng Merapi dari Freecom yang sudah membantu dan dalam suksesnya acara malam hari ini. Saya minta podang kuning dipun bawani matur nuwun ya. Nah, terus saking waspendi ngaturaken agunging panuwun dhateng Mas Yusuf sak kru sampun minangkani panuwun kula sak keluarga. Mugi-mugi pengolahan susu kambing CV Umske supados paring lancar ngrembaka saged ngurakapi dhateng keluarga sumrambapipun dumateng sedaya warga masyarakat ing padukan Kemiri Kebo kisah kiwa tengenipun. Kanthi menika kula nyuwun lali janjine matur sembah nuwun. Amin. Amin. Nderek sekedhik support kabudayan saking kula Mas Saka Tirta Gemilang nyuwun gugur gunung matur nuwun. Nah, request caping gunung reokan saking Mbah Slamet Balong Bimo Martani, salam budaya lestari budayaku. Siap, amin. Saking Pak Haji Saidi kalian Ibu Hajah Tinem nyuwun gubuk asmoro kalian caping gunung. Selamat untuk CV Umske ke-12, semoga sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Dari Pak Bagus Jeporo nyuwun tembang jenang kula sideman kali Lintang Asmoro. Niki wau kula itungi lagune 20, Mas. Heeh. Niki nanggap wayang apa nanggap campur sari iki ya. Saking okehe Mas sing ngersake, saking okehe sing tresno. Nggih mengke raketan pira-pira kabeh diaturke ngoten. Nggih. Kabeh ya ora sedeng no. Sedeng ora sedeng. Ya kene ora sedeng ning gero-goro ya. Ya sedeng perkara lakon ben dipikir Mas Dalang. Iya. Engko nek ora rampung ya kanca-kanca pengrawit ki mulih sesuk Mas Dalang rene cerita wayange dhewe. Diringi kaset ngono. Ya ora ngono. Ora etuk ya Mas ya. Ora gak boleh. Itu sakompleks. Sepaket. Yo. Sepaket. Minangkani simbah dulu. Tadi yang apa ya? Pepeling apa yang sino sama apa yang apa? Buat simbah muci. Pepeling. Ya. Pepeling Cahayu. Nggih. Ya. Oke, pepeling. Bismillah nom susu tadi ya. Pon. Susu mi. Mi suka minum susu kambing. Mi suka. Semua pasti suka. Semua pasti suka. Iya, ini kene kabeh pembuat susu kambing. Mayoritas masyarakat ini pembuat susu. Iya, tur yo rasa curiga susune ra campuri kentel-kentel kabeh. Heeh. Sik sik. Apa? Bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Susune. Blokong paribasane lho Mas. Bokong dilumahke. Ya ora apa-apa. Yen ngomong digenah. Blawong dilumahke. Oh ya kuwi. Nek aku kleru benerno Mas. Aku sok nglumahke bokong benerno. Kalau pilih susu biasa itu kan sering dicampur. Nek kene aja curiga, nek kene cetok kentel-kentel kabeh. Susu kentel. Kentel. Bukan kentel.
kentel. Tapi kentel ya. Kentel. Bukan kentel, kentel. Ayo kentel. Di sini tuh susunya kentel, kentel. Bukan kentel, kentel. Ya iya iya. Hei, so bulan balik ini. Kentel, kentel. Kentel, kentel. Kentel. Kok enggak kerungune? Nggon musik kentel. Ya pas njajal tong, dah nyoba tong, suka enak banget ya. Langsung biar, biar segar. Minum susu kambing, tawa luar biasa. Seko pengolahan, seko peternakan, tekan pengolahan, tekan dadi susune. Dadi aja ragu mergo warga kene iki mendina cekelane susu. Wah. Cekelane wis kulina ya. Produk, produk. Sangke okay susu lho, tak aku lewat kene perawan-perawan namani aku kok Mas. Monggo Mas susu. Wong sak kampung. Iki mau kabeh. Pi mau sak urunge tekan kene nyetan sithik kuwi nggone. Nggon apa? Ya bakul susu iki mau. Aku teko kono mau kok. Keblasuk teko kono, aku terus nggo Mas piro? Aku yang ngono to. Pon nggih soren-soren 350. Aku lah yang ini lah, itu namanya memupuk dosa. Saya satu seket enak rah, aku ngono. Kamu ditawari susu satu seket, aku yeah. Main ditawari bapak-bapak kabeh. Kene mbak mampir kene, salah e gede-gede. Salah e bapak-bapak kene. Iya, mau gede-gede, torwa membur. Kolang kalinge. Kok kolang kalinge? Apa aku isine salah? Gitu. Salah e Pak Eko. Salah itu isine kentos dudu kolang kali. Iya kuwi apa jenenge? Kentos. Kentos. Ya. Kentos ora kentos. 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 Kene kan daerah sini terkenal salah e ya, Pak. Oh, salah e gede-gede. Langsung mbok cekel salah e. Cekel salah e tak emplok. Pas kowe nyekel salah e perasaanmu piye? Aku ya rasane gek rasa gede ya seneng mongko katiku ceto pengen tak gowo mulih. Anu ngomongnya alon aja digawe ladrang wae dik. Apa ketawang aja koplo ketawang. Aku nyekel. Aku merem tak rasake dulu. Rasane koyo gede langsung tak gegem. Gedel. Kaya kaya apa? Gedel iki. Gede. Gedel iki nek nggonku ingi gedel. Besar, besar om, besar. Gede. Gedel. Langsung tak gegem. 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 Ora gegem. Tak lebok ke. Lep. Eh? Dipangan. Ertana mbak cekel. Begitu ketok. Ketok gede. De. Tak gegem. Gegem. Terus tak lebok ke. Lebok ke. Tak gawa mule. Oh, gawa mule. Pikirmu apa sih? Kak klimaks. Gawa mule kak. Gawa mule ya. Pancen salah hebat super. Yo super, wis tak rasa. Minangani kamu lagu. Kamu gawa mulih ya tadi, nggih? Minangani lagu. Siap. Lek ngrembug salah mengko meneh. Iya. Oh ndak. Iki anggep bawa apa langsung? Langsung mau. Nggih, monggo tak tak. Iya. Mas Mojo. Iki apa salahku? Iya. Salah titip, guys. Pakai bawa, Mas. Ngagem bawa. Langsung tak tak kok. Ya.
pengen besok gak suwargo. Diaturake. Ya. Tembang klangenan Mbah Kakung. Nggih, menika pepeling Mbah Muji. Mbah Muji. Nggih. Wis diaturke dengan cantiknya bersama Mbak Elisa. Kalian carus. Tralala papake damar. Iya. Nek cara nggonku kono ora ana basa Gunung Kidul lho. Kuwi disingkat-singkat ditumpuk-tumpuk. Oh, contone Mas. Nah, jenenge Mbak Elisa ki yo Lede Sidi ada, odur kadar odus. Ada lada sodo. Angel wi. Elisa Urkaros Alaso. Disingkat Lede Sidi ada. Lede kalian ini alon-alon. Lede Sidi ada. Ada kadar odus. Kadal barang. Ayo adal kadar odus. Adal kadar odus. Apa alaso ada lada sodo. Ada lada sodo. Kalian nono iso ra pade? Sumpah iso no ilatku malah kelaleken ngene iki. Aja lada loduro ala salala dala lududu ala salala lada dadu ala salala dala dududu. Ayo nek gareng tralala iki gada redeng. Nek umpama gareng tralala Mas nek Gunung Kidul apa Mas? Ayo gada redeng, gareng. Gada redeng kuwi gareng. Gareng. Nek tralala tradala dalada. Pun tepangaken kula gada redeng tadaralala piye wau tadaralada nek bojoku Mas bojoku tadarnidi heh tadarnidi tarni dadi tadarnidi heeh tadarnidi gararada damararararara heeh. Oh iso dicengkok-cengkok. Cengkok-cengkok tambah dadar-dadar. Malah dadi ora kenal jenenge dhewe kaya ngono. Ki ana napa lho. Oh napa lho. Diwaca. Oh iki engko pakareng kok ya coba. Oh aku ya. Monggo Mas Gadaredeng. Gadaredeng, tradala-dalada. Oke Mas, ya sasa susuk. Yuso. Yudusu dududufu. Kepatak. Kep. Kok ketatak sih? Kepada Mas Yusuf Sogok Pesinden. Kok Soho. Mas Yusuf Soho Pesinden. Pak Muji nyuwun Sri Huning. Bonus di dalam untuk Mas Gareng. Dit. Kotuku mari. Anang isore sing lengkap
sing komplit. Lah iki sing cilik iki ra mbok waca. Ndi. Ki ngesor ki ya nek tulisan ora ding ora. Ono ora dinge parang. Oh. Kok dusak dhewe ndono lho. Tulisane lho. Lah nggo tuku mori lho Mas iki. Oh, Mas Gareng. Ya wis ngono lah kuwi tuh. Tulisane lho. Piye? Dinggo Mas Gareng go tuku mori ning kon pojok no tulisane. Ora ding. Ora wacanen to Mas lu enek gambare kambing, enek gambare kambing. Kambinge enek ra kambinge? Kambinge enek ra? Oh lah. Enek kambinge ora? Ora ana. Berarti wis menggok kambinge. Ah ora ana kulo. Wis no. Kambinge menggok parang. Endi ana kambing menggok parang? Dia minangkan is tunggal bokos tunggal mau pepeleng sampun neng di weduse ilang mega iki mau weduse neng gone sapa ya so wes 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 kok ndak tau rasane aku tekan mah ora aku ora tau ngrasani kok tak siarke masjid tok Mas kok ndak medun wong ki aja seneng jiko rezekine liyan to oh 500 kok gur 300 iki apa? Isih iki carane iki nyicil ya lek ya. Tulisane nyicil ki lho Renek. Lah biasane iki ngono, mau ngendika Mbah Muji dhe ngendika, mengko kula ajeng anu apa pamundutan ning nyicil riyen iki gangsal atus kula cicil 300. Iki kok dak dikira ndremis golek dhuwit, keuangan sapa keuangan? Lah kono ta nomor lurus kok kono no? Sing ndi? Iki nek nggon ngene. Tardar niki. Heeh. Diknya nggo salin ya salin engko didum kok didum katok kuwi lho trenenge ben diganti nanti didum Mas dadi entuk lagi nek entuk rezeki ora tau tak pek dhewe kok didum perkara wing kok nek tambane ya disyukuri wae dene ora enek kok ben rata ya engko tukokne kecap nggo raup bareng ngono awet ya Mas nah Uyak Anung Uyak Anung apa ku ayo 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 ki piye Mas oh ya ono oh ya ono ki ayo oh ya ono dek oh ya ono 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 ki ayo ya ono dipinangkani ki mau bar bar kuwi apa Sri Uning terus ono Gubuk Asmara ya kuwi Sri Uning dipinangkani sik nggih sintene kathah niki napa mboten diajak Mak Maceng lek gadah redeng kon milih ayo gadar Gadar redeng milih. Milih. Sri Uning ta niki? Iya. Sing ngendi, Pak? Pak iki. Sing niki sik wae, Mas. Gen Ratu Meris kok kene sik kok gak terus rono. Oh iya. Oh, kok teko ngene tara diri-diri mandeg. Lah kok nek semene tekan kono lah tara diri-diri sedeng wis senden ngorok ngentut ngeces ngene. Di sekolah kene sik tara diri di kamu sia-sia banget sih sama tara diri kamu dulu Rendo asmane sapa Cahyu ayo ben perkenalan dhewe yo nek iki nek ketok seragame beda dhewe ora ono kempang-kempange iki anyar nami kula Cindy oh Cindy pas sini tengah kene Mbak Cindy ya masih baru di sini baru oh iya badarudu pada rudu. Kamu ya. Pada cadarnya itu. Hah? Pada cadar bukan? Bukan. Oh, bukan. Cadar apanya enggak pakai cadar? Wah, wah, suar lo. Bisa aku. Oh, pacar. Bukan. Iki aku. Masa Mas Yusuf kok? Mas Yusuf kok pacare bandar dadu? Maksudnya badar rudu baru bandar dadu. Bandar dadu apa badar rudu? Badar rudu. Kuping ku yang gerane sok ngene iki lho. Bandar Mbak Cindy asalnya pundi Panjalo oh Panjalo ya, Gunung Kidul ya saat ini umurnya pinten 14 oh kawan belas masih, oh, masih kecil sekolah yang ngerti ndak empat Ponjong sekolah SMP SMP 4 Ponjong ya. Katanya training ya SMP 4 Ponjong tapi kan Muhammadiyah yang mau tahun aku negeri oh negeri SMP negeri 4 Ponjong ini karena kamu bandar rudu kamu berhak memilih lagu rata dengan usia ngerti Sri Uning sakit oh kenapa mau ada Gubuk Asmara juga ya, oh Gubuk Asmara Gubuk Lah yuk kuih mau kan nek
Sapa mau jenengmu sapa? Cindy. Cindy lah tadi badarudu. Gubuk tadi guguk. Gubuk ya. Gubuk ya gudu bodoh. Lah iya kuwi. Karep-karep rono kuwi, Mas. Adas madorodo. Nah, kadasen kuwi. Ya, di bawah nih ya. Niki di bawah nih. Ya dong, biar unjuk kebolehan. Oh iya. SMP ya? Iya. Yo yo coba. Sekolah menengah pertama. Sekolah menengah pertama. Tarik diri dik ya SMP. Sampun mana bisa deh, sampun mana Tido? Sampun meh pejah. Oh jangan orang bilang melas loh mas. Ya siapa? Pejah kuwi ora kudu, pejah kuwi ora kudu nyawa. Lah, napa? Pejah eleke, pejah sukertane, gergari tuwuh becik apike. Wah, le menggoke pinter. Tak dari di. Kada redeng, emang kada redeng sih. Luar biasa kamu kada redeng. Tak dari di. Wis ngono wae terus. Genah gareng nek iki arek gareng asli. Yo. Aduh. Nyingkar-nyingkur. Nyingkar-nyingkur. Dada kudus, dada kudus. Kudus. Kayak malah iso basa ngono kuwi dolan kok. Malah iso ya. Iya. Iso lho, Pak. Lek gareng. Nundun. Ada sudu. Oh, wedus, wedus, wedus. Kok wedus, wedus malah. Kok wedus ta? Wedok ayu, wedok ayu wedus. Ada sudu, usah anung. Adus urusun nuru sumunuru. Anu Mas, aku tak melu dalang wartoyo eh mumet tak wis. Swis-swis mumet aku. Bubudur wedus. Lings. Lidung sedem. Mutan lelambahan kangkang uri monggo njenengan terusan mandi terus kon ngopo terus. Wah, aku nyawang kowe wae keter kok. Keter niku napa? Keter wingi nganti ora sempat kok iso nyawang kowe lurung rampung-rampung. Wis wong kok kaya bener rudus. Apa? Apa Mas? Apa? Baru kapur barus lho, kapur barus wangine wangi kaya kapur barus lho Mas ini. Padake lemari wae kaya kapur barus iki. Lah iya. Ya tak barengi yo. Iya, yuk. 1 2 3. Tresno tulus nadyan nengku buk asmoro. Ya sampun. Ya duh, iki lak arek gek bawa. Oh iya. Oh, wedus. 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 Bodoh cada-ada sudu. Nak mau wedok ayu diarani nak wedok ayu. Nak ape diarani? Wedus. Nak elek? Lebus. Kok lebus? Iya yes, pokoknya ayu. Ya. Sri Uning, Dek. Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Wah. Sungkem, sungkem ndak sungkem. Karena pikirannya tadarni di terus. Bapak kilap, Dek. Yen liwat aku I'm
sonor lah dalatas. Yatin yatin Bu Yatin. Iya. Ki le ngepos lak kemengi lho, Dek. Iki jek suwe, Mas. Wis ben dikak banyu keras wae kowe. Apa tinggal larisan kono sik? Tinggal turu sik. Heeh. Catetan saat jroning ati. Dudul dudul ya. Ya ya, skui. Dudul dudul. Dudul dudul. Dudul maksudnya. Mbak siapa Dek mau asma? Cindy. Cindy. SMP. Kelas berapa tuh Dek? Kelas 2. Wah, kelas SMP kelas 2 semene. SMA kelas 1 nguyohi gurune ngene. Weh. Aja jujur-jujur banget to. Deh, deh, deh. Wis pokoke kerasan ya melu Mas Dalang Yusuf nggih. Kerasan. Ya, seneng kan, seneng kan perasaannya. Seneng karo krune apa seneng karo dalange apa seneng karo aku. Kok jongok iki aku video call karo wong omah. Oh. Lah ngono lah. Karo mbahe wedok. Mbahe wedok. Mbah Siti Lici Siti. Niku mau Mas, sampun dipun tembangaken genduk. Gubuk asmara sudah. Gubuk asmara. Ya, Mbak Cindy. Ayo, milih lagi, silakan. Yo. Sri Uneng isih wonten. Wisa Tresno juga ada dari Bu Sri Temanggung. Wis kabeh diaturke, Mas. Dikasih apa tadi yang duet itu Lintang Asmara. Pak Dekareng bisa nyuarang. Oh, bisa. Ayo kita duet gitu ya. Lintang Asmara. Siap. Nek mau nyanyi kabeh lagu aku apal. Ya, tadi ada permintaan kan Lintang Asmara ya. Oh iya ada. Boleh ya. Oke. Pae Lintang Asmara tak nyanyike. Loh, tapi niki iringane tetep gamelan. Loh iya. Oke. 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 Siap. Ansor laras. Kerok ra masalah toh? Oh, tidak masalah, Dik. Tidak masalah. Sing penting susu kok. Wis dimimiki susu Misuka. Nah, Misuka. Iya. Jeneng Jepang Misuka. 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 Kok Jepang ya Mas? Jepang. Nah, pacare Damar ki ya Jepang, Mas. Weh. Jenenge sapa? Amy. Utu utu utu. Apa ya kayak laku lali jenenge? Sapa? Kok Miyako? Miyako iki sing godhang kuwi. Sapa? Miyabi. Sansui, Mas. Oh. Sansui. Tak pikir pacare Sansui. Heeh. Sansui. Sansui. Oleh sabun iku. Ya nyat senenge sabun cah kok. Polah marmar. Iki monggo tuku kuwi ta. Oh, berarti pacare sabun. Lintang Asmara ya, Lintang Asmara. Okay. Mangga. Sejaku bisa aduweni marang sang dia sulai.
Mi. Kayak langsung rono. Wong lanang direwangi kaya ini tegel mangan koyone to kowe iki ya. Heeh. Mi tarini nini. Tadarnidi. Tadarnidi, weh intermeso niki wau lintang asmara weh Mimi dulu. Wah, iki aku tak karo menampilkan sinden-sinden yang bah. Ada Mbak Yadantidi. Ada Mbak Nidi Gaden. Yadantidi Nidi Gaden. Ha iki Vidiada, Yodogada. Tertidiada, Tadarnidi, Lidiada. Iki penontonnya mumet kabeh lho sih. Mumet. Kagak mikir lho iki. Panggil saja semuanya. Dadah. Dadah. Kita pilih 2 apa 3 apa 4? Oh ya. Sri Uning. 2 sekalian saja. Pilih 2 yang Mbak mana? Yadantidi. Mbak Yadantidi. Sama Mbak Maksudnya Yanti, alah hangele. Mbak Yanti. Ya oke, okay. Yanti itu Yanti. Yan dan Didit. Ya Yanti. Piye? Yang
artimu apa? Yadan Tidi. Yan dan Tidi. Lah iya, Yan dan Tidi. Yan dan Tidi. Kupingku ketok sing kleru. Kupingku anggere ngene. Mbak Yadan Tidi sama Mbak Vidiada. Vidiada. Iki hati-hati lho nek karo Vidiada iki rada galak lho. Sing mana? Yang itu. Itu tadi wes. Oh. Jake wis sungkeman dhisik. Mbak Via. Lho, Mbak Via patuk. Pacare anakku Damar. Lah jaman kowe tak video call kae kok karo wonge cendhek semiran abang iki lho. Ayo, aja gawe ontran-ontran lho, aja gawe perkara lho. Tapi gue. Jahara. Jahara. Sing mana ini? Mbak Yadan TV, Mbak Yanti sama Mbak Via. Nomor loro karo nomor 4. Oke. Ya tuh Rene tuh. Hah? Tuh. Oh, tuh iki sapa? Mantu. Oh. Ah iki Mas Juan. Wah, langsung kaya Dursasana to, Le. Manungsa warta, manungsa wae. Sing iki lah Mbak Yanti. Iki aku wis kenal. Wis kenal. Bener kowe calon mantuku. Lah nggih to, Bapak pripun to? Wis seneng tenan karo anakku Damar? Nggih. Seneng banget aku. Sing mbok senengi kok Damar iki apane? Lho gagah gedhe dhuwur kaya ngene lho. Ya genah anake gareng tralalala kaya. Bangga gagah gedhe dhuwur. Ya Allah, Mas Damar. Lah yo ora galak. Aja galak ya nek karo. Mboten kok. Kae krungu mercon wis semaput kae. Oh lah nggih. Mboten kula mboten galak kok. Wong kae tanggane nutup lawang ngono wonge ndelik wedi kok ngono. Kae jenggo iki kireke dibeleh kok. Kae karo aku kok, Mas. Oh lah fulane papae. Aku ngewaki kok kae. Iya. Lagune wonten Caping Gunung napa? Sriuning. Caping Gunung juga ada, Sriuning juga ada. Sriuning. Heeh. Mangga Sriuning. Di apa Caping Gunung apa Sriuning apike? Ndere. Kulo manut. Caping Gunung mangkat, Sriuning gelem. Caping Gunung, heeh. Caping Gunung. Niki ngangge jenggleng mboten? Pake. Jenglenge manut kula napa manut dalange? Manut bintang tamu. Oke. Saben bengi Damar atur sopipi, anu posisi. Sopipi. Posisi. Pokoknya aku mumbul jenggleng, nah aku urung mumbul urung di jenggleng. Aturannya lah kata Mas. Iya. Mas, aturannya ngatain gak Mas? Iya. Oke. Kowe rada rene tuh mantu. Aturannya nek. Seneng ke to Pak mantu semene iki. Lho lah iya no, kan aku iso nyuli kowe. Sebelum kamu nyuli. Lho, manggone kan neng kene iki. Nggih. Ora tak cemburu lho Mas Damar. Iki hake bapak. Ya. Wis nang dhuwur kene lokasi kene. Bapak. Kue ngantek subuh kenong dilatono iki menangi bapak bagiannya bapak dek sampean sing bawa bapak sing jenggleng oh iya sing rasa ke anak-anak iya ada yudu saban bengi nyawa Ganti di. Aduh, jadi kadet. Ganti di. Ada kudu jadi kadet. Jadi kadet. Jingkat. Jingkat itu jadi kadet. Iya. Lah ya bener ta. Lah ya bener kadet. Aku di rumong so koyane alam lain toh iki aku. Ini bahasa alien. So wengi kita koyane negoro ngendi lah aku.
Cidikadat ini jingkat ini jadi jingkat ada kondun cidikadat jadi jingkat judul ini apa? Jodel cidikadat jingkat nah kok mau jodel lurung? Wes jodel lurung? Dereng lurung kroso? Dereng kamu kayaknya peng telu kono peng siji kok nek lagi gampang kok kroso nek via mboten. Oh peka. Peka. Iki ndablek. Ndablek. Lah kok. Mantuku peka piye? Oh nek kewe ku apuk seni bapakku. Malang rek kowe, malang rek. Muni. Sapa. Hah? Aja sok kaya ngono kuwi kowe. Apa iki? Tanganku kuwi. Iki apa iki? Tak wakili kowe. Aja sok kaya ngono kuwi kowe. Nglarani atiku. Endi ajine? Ora sinten mah wis. Tak tunjuke dhewe. Pak esik ya Le ya. Yen memaca mengkaro yen aku mumbul jleng yen aku ngene panggung oh piye kuwi dadi sing ditutuk panggunge oh kan ditutuk panggung sik oh, si ro lu oh wong baru wong mer panggung dileng-eling ya ya ngene panggung panggunge jleng ya dile iki ya ya adil jarar cikati katat apa jikatmu apa jijing kadet jijing kadet kembang dereng-eleng mah Ape banget ya? Ape gon mule. Seso tak nanggap. Guno. Rodok rene nggon ku ra tekan aja-aja. Dolah kecedakan. Ini jare ra tekan. Sing ndi to raine? Dhuwur. Heh. Oh, lha kono yo nek ra jute kok. Tak kira gelung. Di. Iya. Radon todok. Rantok. Eh? Rantok. Radon todok iki. Radon todok rantok. Oh, radon todok iki rantok. Ya, dhewe sih. Alah, alah. Ngapunten Pak Ajeng kula gua. Aja-aja tak nggone idep. Ah, aja-aja. Idep kok ngriting. Masa lek kan api, idep iku kudu melentik-lentik ngono. Masa wong nggo idep? Tukune nang toko tumbas idep cap jempol ngono. Dadi apa kuwi engko? Ben ketemu kancane meneh. Oh. Oh iya. Ben tukul neh. Dilahirkan kembali. Rodorodok. Rodon todok. Rodon todok. Cita. Pareni pareni pareni. Pareni dok pareni. Ya. Manut aku ya Mas ya. Heeh heeh. Geblak menak. Mas Kendang.
ngambek ngadem bedek ngada adan bedok ngadem bedek ngadem bedek ngadem bedek ngambek Mas Kendang. Ya. Jadi rondo tetek wayang kesenian apa? Aduh. Kono semangat tok tekan kene kletek-kletek. Panas dingin. Udan. Panas udan ta, Mas? Udan. Panas udan. Udan. Seleng-aleng caping gunung as Salto, roll belakang. Rat sak rene, Dik. Gajah. As, jaluk pengestu. Nek enek apa-apa titip damar ya. Nyanyi iki jarane. Malini, tanda, yo. Orangnya seratus. Aku entuk papa sakit lemu. Kayu kopral. Kopral. Orang ni anggaran UGD. Orang gua kopral-kopralan. Kau sih ngarep menafkahi termin ini di siapa? Tadarnidi. Gak nganggu kopral-kopralan. Wis tuwek mas, wis tuwek. Mau cari konreokan kok? Sing akon kopral sapa? Aku lak mau ngirep bocah iki lho, rodok rene engko timbangane neneng kene ngantuk kejungkup lak ngono to. Tak kira kok. Aku gak arep ora aku lak ora ngomong arep kopral to, Mas. Nggih, Pra? Nggih. Darodong Pra? Udang enong. Dong Pra. Dong. Dong. Lah ya darodong. Darodong. Eh, ben kon. Nadian darodong. Nadian wadon sarto ora bisa kumpul Yenduk cah loro Mbak Yadan Didi, Vidi ada, Mbak Elisa, Mbak Ledesi Diada, Bu Budo Lede, duduk, ya. Duduk jauh piye, duduk. Udah kunung, sing nganggu eng, anak kurak sing ludak luduk. Lah aku. Odo ada, odo lede. Tedep ngada tedek. Tetep ngadek.
tetep ah? Ku tetep ngadeg. Ning tedeng ada. Oh. Iya. Sing penting ora redur-redutuk. Apa kuwi? Runtuk. Redur-redutuk. Angel. El basa Gunung Kidul angel. Sesuk ki ana wayangan gagrak Gunung Kidul iki bahasane sewengi ngene kabeh. Di cemen perjuangan jergelingan menalan kan Sodor-sodor bidi sodo nyada padang. Sekarang bisa nyala.
Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Madar nudu todu wadon. Ya, tiga roda, tiga roda. Tiga roda. Caping gunung pun diatur kelek garang. Sampun Mas Yusuf. Tadi wonten ingkang ngresakaken wisa tresna kalian lali janjine ya, mriku monggo dipun pinangkani ya. Engkang pareng badhe nyari rani sinten Mas Yusuf? Mbak niken rumbien, mengko lagi nyonyane. Genduk niken ya, berdiri. Minyak telon acap tiga anak wangine wangi bayi. Minyak telon acap tiga anak wangine wangi bayi. Drang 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 cerut. Minyak telon semono dong no. Minyak telon kan gorokannya radadadadadang. Oh ya we. Apa? Radang. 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 Radang tenggorokan. Radang radang dorong radang. Nggih. Gendhuk Sayu. Halo Pak Gareng. Niken. Kok saya entek ngene iki akine. Wis kunjuk susu rong. Ampun jano. Yo kurang oke ya e. Susu. Susu sing coklat apa sing abang? Misuka tadi yang nah, biru. Yo. Biru ya Dek ya. Biru oh, Misuka yang biru. Ya, biru. Lagu kowe karo diganjani Mbak Ledi Sidiada. Mbak iya, Mbak Elisa. Mbak Elisa sama Mbak Niken. Mbak Niken. Ya. Aku nganggo bahasa Arab genti. Aku istirohat. Ya, ya wis ngono gandeng ngagi kesehatane ya dijogo. Ora Mas, ora. Tau tanggung jawab kok ora. Oh, ya ya. Ora, ora. Wis tetep nganti rampung Mas. Ah, ya sip. Ya apa kuwi? Kok unine kaya kenal. Ning wisa tresna apa? Wisa tresna. Apa maksud sini? Lali janjine. Lali janjine. Anu. Lali janjine bae saka jane Mas Irwan yeah. Effendi. Lagu sing viral. Tirner mirnggur sir tar tur der. Kurwir ngarjar ner tar bar marnggur. Iki carasan ngendi to? Sor politran gon aku kono. Sono. Nek iki lak halu halu halu. Nek iki sone apik. Nek son gonku kono der dir tur bar sar tur duar dir kan halur halur. Mar peror ner mar peror ner perok ner peror ner mundur kit nek son apik we cetha buktine oleh 1 2 3 lho kaya son ngene iki nek nggonku sartur duar tirkar ter ter alur alur sesarengar karyan kir yursor arsor kuwi nggo tahlilan nggo donga apik banget nek kir sarne arpir mar kir. Ayo dir kaya wong perindapan malah tirner mir gur sir tar tur der sone gaber gaber ya ublek ya. Utak
kekuatan ceker babat. Yo. Cer cer ner ker wer ner ngar ndir. Ker ker. Eh, sone iki apik yo. Sen son gon aku kok, Mas. Kae son drekmu. Sepikere mewer-mewer. Ki son apik iki kene muni yo, kono munine nggih. Yo. Sebanter salone iki ya iso banter. Sebab apa Mas salone iso banter? Ha iya mergo seru, mergo apik kuwi mau. Mergo mergo enek AC. Lho. Kok AC? Nek ora enek AC ya ora salon ning alon. Oh, ngono ya ya ya. Dadi nek alon kok ngene Mas, nek alon kok bener mirnggur sirtar tur gur. Ha ning suarane bening lho ora warmer-warmer. Bener tar warmer ngur. Ya dirmu Mas Ngadiyono. Dion. Ngadiono. Ngadiono. Dion barang. Dion, KTP ku Dion. Dien cepi lho. Kok Ngadiono panggilane Dion ngono to? Heeh. Mbok omongke nek jenengku Ngadiono tapi. Dion. Dion iso Ngadiono. Jenjene kowe nek. Hey! Mir gur sing tak tunggu kowe ngaca neng tawang tamu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe aman. Kawitan kok plupoh seragen paidi laras. Kok paidi laras lho? Kok plupoh seragen paidi ya? Paidi laras plupoh. Plupoh. Plupoh seragen. Anggo waya-waya. Waya-waya jos. Ya ora nek jos orane garek speakere. Wo iso weruyo-weruyo. Bujur-bujur dar ber dar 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 dar. Mar dir-dir pelander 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 pelak 6 lah pelander pelander jen-jene kowe ning Mbak Niken, silakan duduk kembali. Ya.
Ayo nyonyane. Nah. Nyonyane. Nyony. Digandeng, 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 digandeng. Nyonyane sapa ta, Mas? Nyonyane. Oh, Ngadiono. Iya. Nyonya Ngadiono. Bu Ngadiono. Ndi mau, eh? Oh, iya. Wah, kok ora. Mbak Elisa boleh lenggah riyen iki masalahe perkara keluarga. Iki perkara keluarga. Iki urusan keluarga, urusan kasepuhan. Kasepuhan, aku gak melu-melu. Peteran, Dik. Iya, iya. Yang pokok yang barang yang uti, yang uti. Oh, yang uti. Rene yang uti. Yang uti. Ya. Jari anyar. Nah, iya, iya. Kile sampean menafkahi dek eneng pelawasan gitu. Alhamdulillah temonjo, temonjo. Digandeng to ya sing romantis to ya. Ora perlu mesra. Loh, sudah tidak butuh kemesraan. Oh, no. Nek wis ora jaharan ning jahanam nek ngene iki. Ayo ber dinafkahi kok terus sudah tidak usah mesra. Harusnya kita itu menunjukkan kemesraan kita supaya ditiru oleh masyarakat. Bahwasannya dalam berkeluarga itu harus mesra. Sing mesra ning sak niki kedekmen ora. Lah dempen tak goleki kan ora ketemu lho. Mbok ya sing wis ya wis to dik sing saiki baleni ngono wae. Kok njur baleni ora. Damar njuk adik ra. Njuk adik ra. Kayak lanang wedok apa banci? Yo aja lek banci. Endi mau? Ayo, alah kowe iki anger dituntun kok angel men to. Dek rene. Iki ning dina-dina ora tak tuntun mesake kok. Ayo. Ning pasar ya tak tuntun. Ora ning tak tuntun ning pasar ngutil kok Mas iki kok. Copet, copet. Sini sayangku. Saya pokoknya kecil, sumpah. Saya itu kalau tidak ada dirimu terasa dunia ini maghrib terus rasanya. Oh, maghrib terus? Tidak ada fajarnya, tidak ada subuhnya. Oh, maghrib terus. Petang terus. Iya. Kesini dong. Kamu sekarang langsing apa tersiksa batinmu? Sini ayang. Dulu. Sing nyeksa nggih njenengan to? Hah? Sing nyeksa ya njenengan. Iya, tapi kan iki aku sing nebus dosa. Anakku ya wis ngakoni nek iki bapake. Heeh. Gur garek sliramu. Heeh. Sing nganggo napa? Lho, sing penting iki lak ati panjaluk pangapura wis sah. Heeh. Wis padha lega wong rumangsane. Heeh, wis rumangsane nglenggono. Lepat nglaku ngaku lepat. Nggih. Damar wis nglenggono, aku ya wis njaluk pangapura. Aku sing ora nglenggono. Karepe arep piye karepe? Apa kelakon damar tak goleke mbok liya? Nafkah kok bolak-balik setahun 100. Loh, setahun 100. Lah 100 iso ngurip setahun tergantung bagaimana wong wedok. Lah kuwi ditukake tukake tanggalan lak Januari tekan Desember ya, Mas. Bener, bener. Tukono tanggalan. Kok Januari teko Desember setahun, Dik. Setahun 100 tanggalan. Kita kan keluarga rayap to. Kowe anggere suwe ra tak jak kiku-kiku kok ngono to. Keluarga apa? Sik katon napa saiki katon? Keluarga rayap, Pak. Rayap, rayap. Ya sing ngrikiti speaker sing dirner mir gur der tar tur der. Pun sakniki gek ngejak napa. Saiki ngene lho Cah Ayu, katresnane pun Kakang. Saka adoh iki aku teko. Nyaketi marang sliramu. Lewung, lewung. Yen wis caket kowe tak rangkul badan sariramu, njur tak bisike ana talinganmu. I love you. Iya, Mas. Masuk ora, Mas? Masuk. Sesuk tak contone. Ngadiono. Ngadiono ya padake mbiyek-mbiyek. Yes. Piye panggung, panggung, panggung piye panggung? Panggung. Panggung piye? Ngono ngene lho. Sing endi to, Mas? Kuwi panggung ala-ala kerupukku to. Panggung. Panggung piye apa to? Alah, le mau kowe kerupuk ngono ngene lho. Nutuk panggung ngono. Heeh, heeh. Kerupuk ngono kuwi. Ngene ya Dek Cahayu. Nggih, pripun. Ora cedak-cedak to. Lah ora cedak ngono kuwi ora tekan kok ngeyel lho. Nyanyi wong loro. Supaya ne awake dhewe ketok hal sing bungah keluarga bahagia. Heeh. Ajak rene. Nembang napa? Apa kok iso? Yasinan apa piye?
Lewong kok yasinan. Hadroh, hadroh lho, hadroh. Hadroh. Hadroh kok iso yasinan iki. Hadroh apa? Lewong ya, Mas? Lewong. Lewong ya, Cahyu. Aku mah ora lewong. Aku lewong marang sliramu. Aku ora. Eh, wis, butarane. Lewong 150. Aku ora lewong. Lah piye? Ora. Lho, ngelegani kene. Aku ben ra lega, kene mencen rak tak gawe lega. Oh, ngono. Ya ya. Aku nek wis lega terus turu kok, Mas. Ujung-ujungnya gak mau ngono ta. Iya timbang ra omong kok aku. Ya bisa terus no bae. Terus jalukmu lagu apa? Tak turuti Cahayu. Wah, wonten pamundutan sinom ta. Sinom. Oh iya. Iso. Ayo kene. Sinom e kene. Pene rene. Sinom gandrung. Yo. Wong sing arep nembangke kene kok. Mosok kene arep gandrung aku. Oh ngono ya. Iya, kebalik dong. Oh iya iya iya. Ayo. Yo, iya sayang. Sayang-sayang mergolali jenengi. Iya. Iya. Moci nem romo lu nempi. Pitur. Kenderane. Pelak enam, pelak enam. Na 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 na. Mumet ya aku. Eh? Ganti sirah. Napa kak mumet? Maka dilanjut toh, song rembuk aku. Memanesmu kangu. Jiwa. Sengkakong seni. Tutuk ewang ayu Sina putri Sandiwati Ayane mumpo gelem ya Cahayu tak bobong tak gendong tak indit wis kayak langsung apa tak seret seret rakato deh mancing ono taman kaputren ya Cahayu minum rodakol. Apa-apa? Panjenengan riyen. Obat suket po kuwi? Rodakol iki rodakol. Oh. Prokol iso ngantek rodakol. Rodak. Tertentu. Tak tu. Malam Hey,
aja loro kok nang aja ngono. Ning aja ngono. Bojoku tak aturi pinarak lenggah meneh. Ya. Lanalan. Gelange anyar saiki. Mula ket mau gur nginang ngene ae. Kemeng ya. Gelange anyar. Aku gelange jenengan ku ya apik kok. Asli nek iki kok, Mas. Iki ya, ya asli. Asli semprotan niki. Oh. Nganggo wis kena keringet gatel eram. Ya gak apa-apa. Wis rada ijo lho, Mas. Tolong sasi ro tak doske. Celekit. Eh ngono aku ya wis ireng-ireng kok ngene ya. Bolot kuwi. Lah iya bolot kulo ora ireng-ireng kok bolot. Iya, Mbak Elisa. Monggo katuran jumeneng. Cek-cek. Ki wonten dawa, Mas Yusuf. Ki gojeke iki diteruske mengko lek guru-guru. Nggih. Ya, kripik gedang, kripik telo, sithik gedang. Duh kuwi karepe. Parian Mbah Bujo. Tak kira nek tawa kok aku ya are tuku tak goleh oleh kok. Piye lho sampean iki? Kripik gedang, kripik telo, sithik edang. Padha rata. Heeh. Engko tak terusno nek. Gara-gara gojekane Mas Ngadiono. Nggih, Mas Yusuf. Mas Gareng. Mas Gareng tralala, tralala, tralala. Sehat selalu Mas Yusuf bersama rombongan. Semakin sukses. Semakin sukses. Sehat. Berkah barokah semuanya. Allahumma. Amin. Dek titip bojo kula kalih anak kula damar tralala. Beres. Nggih. Nyuwun pangapunten sedaya kelepatan gojekan dalu niki. Mbak Elisa dereke ngatos-atos mengke tendalan. Sami-sami panjenengan lancar anggenipun ngringkit dumugi tancep kaya. Amin. Yo, heeh. Iki pancen tak gawe limbukane le bubar rada esuk Mbah Gareng. Mergane panyuwunan saka mbiyane Mbah Muji ngersake bubare jam 4. Yo. Nggih. Rada nyantai, Mak. Manut sing nanggap. Lan sih. Yo. Matur sembah nuwun. Sami-sami Mas. Sedaya lepat nyuwun pangapunten kepareng kula badhe nyekar maca padandang kula menawi lepat nyuwun pangapura. Tak kira arep nyepeng. Kepanggih wonten tanggal 17 18 19. Oh nggih, siap. Duh. Apa kuwi? Payangan mboten? Nggih. Mungkin kula pun kosong nika, Mas. Oh nggih. Siap. Tak calling panitia ben telepon jenengan. Yo. Masuk, masuk. Heeh, matur nuwun. Sampun nuwun Mas Yusuf. Nggih, jalan selalu. Yo ditembangi sing alus e. Apa? Langgam favoritmu, Tru? Ya, langgam favoritku. Sing ngripta panjane iki Mujoko Joko Rarjo. Heeh. Judule apa, Tru? Ngimpi. Oh ya. Wah, aku seneng banget karo lagu kuwi. Ha iya. Balani, Tru? Ya. Ngamboro ing awang-awang. Ora sah palarke. Rasa angalangut bebasan tanpa cakwane kok Bu bebasan tanpa sepi ya sepi wah kok jan ku ya menyesatkan kok barani tro aku ki rada lali masalah
bebasan tanpa tapi. Nerabasing apa? Nerabasing. Nerabasing. Meko mendong. Mau aslinya cengkok gagal aja. Ini nak dadi lan variasine kok. Heeh. Miber ngiteri jagat. Ana iki cengkok apa ya etanan. Heeh. Ngulandoro nglamboro ngunggahi gunung katunggal katunggal ngumbar gagasan sa temakin nawa ngimpi biasane aku bawang ini sing nembang terus Mbak Anggi ah, gandeng Mbak Anggi mengiki izin ah, yuk tak tembang nih diwi panek cairannya ngipi ya ya gue ngeladeni sing tua-tua kaya aku ngene kira ya lah iya mangga tro mangga Kang Mas Pedro ya bismillah seripat seripit remehane merakas simpen gandas luas wiragane ang lami sadat sing sang paso ngati bu sono dasar ayu makse kanyo tanku jiwo kaca sahabat matu norak sonto pak gandeng laku aku seneng banget ada karo lagu iki. Rapopo penjiwaanmu karo sebuah tembang ku ya kudu di iya tur iki jumbuh karo kasunyatan reng lho paham iya ngimpi heeh aku mendak-mendak bungi mengimpekke terus kapan ketemune kapan ketemune siapa tru wis wong kono kae wong jalan kali urang heeh jalan kali urang ngawur ora iya
Ayo gandilane atiku dhewe kowe iki ngopo to ngurusi urang? Ora nek wong liya. Ya, cakepane katon bunga. Oke. Katon bunga. Aku iki kuli nang ngrungokke tembang iki nggo sangu turu. Heeh. Kala mangsa bojoku wis turu dhisik, aku meng ketap petrop. Aku arep nggugah bojoku, wonge wis turu. Ngono ae. Monggo le turu cangkeme mangap. Oh, wae dlewer-dlewer aku nganti sok ngedoh iku. Ora apa-apa witekno ya diterima. Heeh. Seperti judul selawasi. Jan piye ya? Bojoku iki cangkeme jembar. Padha aku to. Ha iya. Nang ngisore ora jembar. Apane? Janggute iki ayo ora jembar, ora nek janggute cilik ming nyatis kae. Pipine sak ndleng wah. Lambene ombo mongko pipine kaya jora wal karasin jora ngasih kaya sing nyaron kaya ki ora maksudnya oh sing nyaron lunga to wah lho digenteni kaya kena sating kiai etowo ya sejenis rak ya mesti bertolak belakang to neng kene iki rak kebak kambing etawa mongko si sing penyarone sing agek lunga iki kira gibas. Heeh. Ah ya wis ora judu blas. Ha iya. Yo nembang ya terus. Ya. Hai ya. Lal apa wisa tresno? Ya. Aku mau urung ngedeke Mbak Yuku sing sekolah ladan Magelang. Ya. Monggo Bu RT. Bu RT jumeneng Bu RT. Nggih, layange kula wacane. Nderekno bar malih saking kula Mas Sulistianto. Tak kira Sulis Bronjong. Saking Legundi Pelanjan Saptosari Gunung Kidul nyuwun kembang rawe kula kinten dumateng sedaya pandemen Yusuf Ansor wonten ing Legundi Panjan Saptosari. Matur sembah nuwun. Ya, tesih nenggani le piyaine. Heeh. Mayono nawala tak tampa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjang Mas Yusuf saking Pak Muryanto Kali Bening Dukun Magelang nyuwun langgam ula tampar sak bawanipun. Nggih. Mekaten matur sembah nuwun. Ya, nggih. Mangga Mbak Yoga. Wah, jan piyai iki nek gandhes luwes wiragane anglam-lami. Iya. Dhisik aku ngomongke dhisik. Heeh. Nek saiki ya. Heeh. Pripun, Mas? Yayah barongan tinanggap. Maksudnya? Hah? Barongan. Heeh. Padake barongan. Utuh aku emang paribasan lho. Wah, aku ra wani nek arek iki. Ngapa? Ki ketoke alus ning pisan muni atos. Iya. Ayo ora. Ah, ya ora. Teko iki, Mas. Ah iya e. Kibase wis teko, kibase. Sok korban tak korban nggih.
Domba kibas. Pripun Bu RT kajenge anget kalih Pak RT napa pripun? Syukur-syukur kalih putrane wong mau putrane komplit dijak kabeh wae jan sekeluarga nyang. Pun bobo. Iya. Ajak gesek. Gesek. Oh, nek ora gesek sen ora dadi, Mbak. Nek ora gesek ora dadi. Iya. Ah, isane dadi ki lak mergo le gesek kamu. Gesek iki dong ora. Dong reng. Heeh. Wis tresna sing sak ramban pelok sing sak ramban slendro. Iya. Heeh. Monggo. Monggo, Mas Mojo 5 menit dari sini. 500 meter. Iki aku nglumpukke wuh iki lho. Pungkasane. Yeah.
sik. Berarti lagi lho iki. Dipun. Aku obor-obor ning ngene. Makane kok mambu kok. Sanget ya ben. Tapi malah sanget ya ora. Nang adem kok, adem witekno. Golekno wae ben-ben ora sanget. Ora aman aman. Tak dulek ya. Lah iki aku ngobong iki lho. Mungkin iki mambu duluan kobong ya yo yo. Mikir sing ora-ora. Lah ngene kene karo ning kono ki ya beda. Duh. Iso ngangetke sikil wis ayem. Iya. Penake slonjori. Enak oh iki tak angetke, nek ora tak angetke aku ora slonjor. Wah, dipurak yo. Mas Pinto dipurak. Ngawur. Maka pungkasane pungkasane tak trimo akonku. Bong sate. Nah, bakul sate. Ayo, sinden berikutnya, silakan Mbak Niken. Ya. Ayo Mbak Niken. Wah, ini neng meripat pedes ya. Pelu eh. Kacamatamu mau Mbak Via? Tak nyileh kacamata ini. Mas Galuh eh, tak nyileh ini. Kacamata. Cokot moto. Ngerasa sak matane. Iya. Nggih, pripun niki? Nembang-nembang Mbak Niken. Lagune napa? Lagune? Anda tanya. Wah. Lagune anu lali janjine wis. Mau sampun. Wis ta? Sampun. Permintaane wonten apa? Heh? Sesi Deman ana. Lewong ana. Lah wis tak obong kabeh gelo layang-layange mau pamundutane. Lah selak kademen. Kertas to. Kok apek. Lah yo apek kok yo jenenge obong-obongan kok. Manut napa lagune. Kula tampar, Mbak. Jajali kaya ngopo? Kula tampar. Maklum nggih Bapak Ibu, sinden mriku kademen nduken. Kula wis biasa kademen kok. Ora duwe penghangat po sampean. Mboten sok obong-obong ngoten niku lho maksude dadine. Iya. Napa kembang rawe napa-napa? Kembang rawe wae. Nggih. Kula tampare bariki. Yo, Mas Mojo. Heeh. Monggo, Mas Mojo, Mojo adem. Asik, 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 asik. Asik.
Mbak Niken? Iya. Saya ini tanggal piro sih? Tanggal 5. Tanggal 5 ya? Nah, iki ana sing ulang tahun bareng wong telu. Iya. Mas Sulis, Mas Roni karo Pak Karyanto, ayo. Maju kene. Mangga. Pianton 3 majeng. Seumuran. Iya dong. 18 atau 81? Pak Karyanto wonten pundi? Nembe anu ngedum amplop. Oh, nembe ngamplopi. Ya wis sesuk wae tang ora apa-apa le ngejokke kon paring pangandikan. Sesuk kapan? Dur mesti Mas Sulis nek yen iki nek kon maju ki ya rada minder. Lah ngopo nek minder? Bar kesenangan lah. Lawu kethek. Nek reti apa jenenge? Apa nek reti woh mlinju ya kaya ngono kae. Agi wae lho we. Iya, matur nuwun. Ya, mengucapkan selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun buat tiga serangkai. Tiga serangkai. Semoga Pak Kar, Pak Sulis, Pak Roni, semoga panjang umur sehat selalu. Panjang umur panjang. Panjang umur panjang. Panjang. Sehat rezeki. Amin. Nah, panjang durasi. Ngatur nuwun. Ya. Ayo Mbak Yanti berdiri Mbak Yanti. Ya, ben ora kademen, Mbak. Sekarang nek adem-adem ki disambi urup-urup apa ngopo. Etek ya ini nakal-nakale sini. Etek ki lho. Heeh, biasane wis ora tau lho. Ra iso anteng nek kademen. Ah ning bis ra wis jual jawel sampean to. Lah iya. Nah iya. Cakok le kreatif lho. Kandhane ae. Jare arep duit ngono. Arep duit? Mangga, mangga Mbak Etek. Mayang neng acara HWD malah wis plek dalang sepuh. Rasa digendangi, rasa digendangi. Malah melu nabuh, Cai. Wis men wis ora gelem ya wis men. Oh wis ora mampu ya men iki. Engko ndak nangis engko. Wis ora mampu jare. Eh ya yo Mbak Yanti sak anu we lewung sak jenggelingan. Nggih. Maksudnya lewung sak rambahan wae kek ngono terus ke lakon sak jam. Nggih. Asik. Ya, ya. Oh, suka lu ya, puas lu ya. Urus ritem
Penasaran gini-gini. Napa niku? Eh tak kira apa lho. Cempala iki lho iki anyep banget lho iki. Lah nggih niku lak dijapet triku to? Iya dijapet iki anggere tak japet ngene. Heeh. Wah anyes e ra jamah. Ngono kuwi. Kayak iki kok ngeprak. Enreng banget. Lah tak kira ki apa lho kuwi aku mak teratap. Lah iya aku bener. Ana arep ngarah seminar ya ora mungkin. Heeh. Nek yaene adem-adem ngene iki paling ya mingkari tilase. Ayo, selak adem, selak adem. Terus kayak terus kayak lakon. Ya. Aja ngono kuwi lur. Yo. Semar Bapak Sowan yo. Kewalik, Reng. Sowan Bapak Semar yo. Ayo tak dereake, Reng.